wayang yang di depan ingkang mirsani ibu-ibu tur gawe jilbab kabeh. Komplit ibu-ibu. Benten kalih ngen kula Bu. Wayangan ngaten iki metu limbukan lagune Perahu Layar joget kabeh. Wis dasteran ra nggawe jilbab karo ngemi anake. Limbukan metu lho, ya kancane nggise gembira Kak, ngemi anake karo joget. Kowe ngerti kahanan kuwi? Ngerti posisi kowe ning dhuwur panggung ngemiki ning ngarepmu. Nganti mike ucul breng anake sampe ngetut. Oh, ngene. Lah kowe aduh, rumangsa kok ora ngurmati acarane sedekah bumi. Sedekah bumi apitan utawa sedekah bumi. Ngurmati cikal bakal kang bakali bumi PP, iras pantes kula nderek jurung puji donga lumantar pantun, Pak. Nganggo pantun parian. Karena dengan seni hidup akan lebih indah. Betul. Tuku tape karo tahu. Ya. Muga-muga wong sak PP kabeh maju. amin. Tuku tape karo diadai berkat. Muga-muga wong sak PP kabeh padha sehat. Allah. Tuku wong sak PP oleh berkah barokah. Kowe kok delongat-delongat iki ngapa to, Be? Tuku. Lah ngono lho melok parian ra ki ngoten to nggih. Lah iya no. Sewu nek jenengan dos kali. Oh pantun ingkang sampun dipersiapke. Nah aku tuku PP nyambi turu. Tuku tape. Kok tuku PP piye mosok desane ape dituku. Kok modele kok ngalang-alangi presiden. Tuku botok. Katutan genteng. Apa kuwi? Pak Supriyanto kula rokoke dereng. Kok malah obong? Kowe iki aja ngisi-ngisini lho. Nyapa? Pak Supiarto kaya ngene iki wis diniati lillahi taala sedekah. Lah kok iso nganti rokok kowe durung iki lho. Wis diweno karo asistenmu mendhi. Arab tapi ra iso ndongakne. Kok iso? Kowe mau ndonga gawe pantun niku bener. Sing ngomong sapa? Ya sing ngomong dalang karo sing ngomong dagelan. Sewu apa enek alim ulama kiai nuturi santrine, "Le, kowe nek ndonga gawe pantun." Eneng apa ora? Nek kowe ndonga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah piye no? Lah kek gawe ndonga gawe pantun, imam mimpin salat teng masjid apa ora bingung? Kok iso? Pas Allahu Akbar, budal sekolah ngombe es krim, bismillahirrohmanirrohim. Di tengah alas kul a'udzu birobinas iki salat bare jam piro? Aduh. Genalar. Kape ya? Donga kuwi sing biasa wae penonton paham, malaikat nyatete ra bingung. Akan acara warga desa PP insyaallah manggih keselamatan lan bagas waras. Amin Allahumma. Amin. Sing duwe penyakit ilang penyakite. Sing duwe lara ilang Lorone. sing duwe utang ilang Utange. sing duwe lara mata ilang. Alah iki. Ora mata. Ojo ilang matane yo PC kaya. Ndongakno kok malah sak penakmu dhewe. Kula panggih kalih dulur kula Mas. Heeh. Pak Supriyanto kalih kula niku kanca TikTok. CS kali Wis akrab wis kulino nek karo 2 periode mimpin desa PP. Heeh. Saking akrab aku Yanto tak ning gone Kuwi rumangsaku goblokmu iki lho. Kok iso rono ki parakmu iki lho piye? Kowe cengah. nyapa to? Kuwi nggon ngonoan. Gak mungkin Pak Supriyanto